Yogi malah cenglis. Cus. Alah yo. Aku kenal kamu. Siapa? Ya ampun. Yora. Bertemu lagi di channel Endah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Cus. Terus iki lho Mbak, aku tak anu iki lho. Ya terus rasa tak tutus lho. Tak tutus sudah bener. Kok dia mau ning ndi? Apane? Ora enak. Ayo. Astagfirullah. Ngono to. Jadi pe kuliner. Iya iki kuliner di rumah. Apa? Di rumah Mak Ngatini lho, Mak Ngatini tekan ngono. Enggak, Monggo Mbak, Mit, yen sewu. Ora tak nekok-nekok banget. Sing iki sapa? Daripada Ngarane ngomong. Oh, berarti wis kondo. ya, pokoke wis enak. Kowe tak seret apa mlaku? Ayo. Salam duduk aku. Ngapain, Mbak? Gero semua gero. Assalamualaikum. Ora enek jirem ora enek. Assalamualaikum. Loh, pecah. Oke guys, kita sudah ada di rumah Mak Ngatini. Jokone ning Mak. Saya turu. Gugasan sapa aku turu. Biasa turu. Ya, Yogi. Sejak makan Bi. Ya. Masuk Bi. Ini ndiro. Lah, kene. Oke. Tangan di. Makanya apa? Mangan dulu. Ra, aku nek seneni Mbak Ida gak tanggungan lho ya. Nek pelayan aku pokoknya nyereti ndak kuat ki badanku. Aku lagi men ra, aku aja mbok kon mlayu wae. Wis ayo to, nek ora nek apa-apa iku wis tahu. Lah ya, kalau tangi turu kan layang. Lah layang. Menahan tawa. Kayak mesa-mesa kayak apa ya? Loh. Maksudnya apa ya? Maksudnya kayak jatuh cinta? Jatuh cinta. Loh kok sendiri? Alah, dudak aku kesel kan pelayan dudak. Ayo dudak kene. Anjir kok awak. Kene tengah. Ayo Rene duduk. Kenapa? Ya buka sih aja. Masa aku tahu pokoknya. Orang Amit ya Mak. Aku malah. Duduk dulu. Loh. Nah, kene lho nih. Duduk sini lah, ning pinggiran, Mak. Ada Rene kok Make. Ada Rene. Mak Ngatini ku rasa dengi. Kene ya kata Rene. Kalau kameranya ning kono. Kameranya kok ada apa kok pada saat ini ada apa ini? Lah ya. Ana apa Mak? Piye iki? Tahu. Cek kono tak guyu iki kenapa? Ada dipitno iki masalah. Dipitno anu. Kenapa? Kowe wianan berara apa ora? Tenan? Enggak ih. Yakin? Enak HP-ne lho ya? Ya. Yakin? Enak buktinya. Jujur sih ah. Loh, hapus saya chatnya jere Mak. Iki sing Apa ya? sing nyepili Mak Ngatini dhewe kok nekokno kok enak apa? Kok gerah kan Mak? Panas. Ya mau jujur sih. Tak aku pas. Ya Mak. Iki lho Mak melihat dua remaja ini tuh aduh. Piye ceritane piye? Iki jane iki mbek Supa, apa mbek Rara lagi? Iki. Lho.
Lah ya malah Ngirangi aku Senen Yogi. Senen Yogi. Kan nyanyi. Seneni. Lek, we Padul Sukma apa? Sukma. Padul Sukma, Padul Rara apa? Ngendho aku nek ra tau omah ae. Dek Rono. Dek Rono gak sempit. Sempit aja rene ya, sempit ya. Aja rene. Kene mak ngatini kono aku kene. Nah, pas. Ndang kita. Iya. Soyo. Ndang lagi. Yang kene formasinya ben penak nek ngomong-ngomong. Formasi. Ora ngelak kelem aja. Lah, caten. Komunikasinya lah sudah berapa lama? Enggak dia tahu. Enggak. Berarti sudah bulan ini tapi sudah berkomunikasi ya. Untuk bulan Oktober dan November urung lagi anyak iki. Oktober sudah berkomunikasi ya. Iya, sudah berkomunikasi. Diakoni lho lanang tenan. Lho, lanang tenan ngene iki ngakoni. Lho, berkomunikasi sudah di bulan Oktober ya. 1 bulan ada. Full, mesti Oktober fully komunikasi ada 1 bulan. Enggak ada. Baru ya berarti. Ya baru beberapa minggu. Enggak tahu. Kok nggak tahu? Berapa minggu lah? Ya, nggak apa. Nggak usah sok kompak kalian bilang nggak tahu. Ya wes ya, kita mumpung tanggalnya apa? Idris Mila pisan kok. 1 bulan 11 2025 ya. Ya, Dil. Mak setuju ora ya, Mak? Aku karek pucuk-pucuk gitu. Kan iki cek cara mula kan cek enom yo Mak yo, cek masa-masa remaja. Tapi iki ngene lho, guys. Mesti iki ora terus perjodohan ngene iki terus tenanan ki enggak. Jenenge bocah enom, bocah sekolah kan seneng-senenge ya. Aku soal tahun 6 ya, Mak. Tahun 6, tahun muda. Pernah muda. Terus pernah merasakan maksudnya ngene iki lagi cinlok-cinloke guys ya. Jadi iki lagi cinta monyet. Kan ya. Tapi kan istilahnya nih, malah alhamdulillah di bawah pantauan orang tua. Maksudnya orang tua, orang sekitar kan roki, orang delik-delik ki. Lah nek delik-delik ki wedine mayu rono kae ya, ora ketok. Lah ngono kuwi malah bahaya. Nek ngene iki kan ro. Cake lagi cedak ora wong loro kae. Wala info ngono kan malah lebih terpantau. Allah ora maksudnya. Nek aku nu karek bocah-bocah kuwi mbak jas aku ora iso nganu kok. Bulan. Sopo kok kita sak bae nang omah ora. Ning omah Mesti berasa tren. Ya kenapa gak seneng? Gak seneng ah? Egi. Nanti Rara seneng lah. Apa ya? Betul ngono to. Seneng juga. Tuh, anak emak Ngatini jelas loh, ganteng loh, tonggo loh. Aku ini senengnya apa guys? Nyawang malu-malu kucingnya gitu. Coba. Kita buka no. Wes nyelok sayang aku. Nyelok emas apa deh apa tamas apa kakanda. Nyelok sama ki. Santai. Takut iki. Lah kok mate kok cair, kok Yuki. Tak tekan bapak am lho ya. Ki. Pak malah ramuk dengan musik. Piye Ki? Pe berlanjut apa ora ning kene maksudnya ki satu tingkatan teman lebih dekat nih. Iya kan. Ini jadi waktu. Oh ya. Lah kan mumpung tanggal cantik. Tanggalnya cantik 1/1/1/2025. Oh, berarti tenan ya. Wes ya. Tenan lah ya. Oh, tenan cedak berarti.
ngelihat jajal. Nek ora nek apa-apa jajal. Aku pengen ora nek mang kalian yo gak nek apa-apa lah ya anggapan iki gak nek apa-apa. Gak nek apa-apa ya? Berarti gak nek apa-apa. Adep-adepan delok-delokan Duh, nek ora nek apa-apa delok-delokan. Salaman delokan-delokan. Delokan kok digarap. Lah jere ora nek apa-apa. Aku nek ora nek apa-apa lho, aku delok-delokan. Delok sik. Duh, didelok yo mlengos saya. Parah. Sama delok ngene nek nek apa-apa yo mak lho. Kevin. Anak apa-apa iki. Delok sik nek ora nek apa-apa. Delok sik to lho kalau lho wani lanang tenan. Lho, kok ndredeg. Lah kok jatuh cinta, bergetar rasanya, bergetar badanku, kakiku, tanganku, bergetar semua. Apa itu? Jatuh cinta, bergetar semua. Mulai bibir, mulai tangan, mulai kaki, mulai dada, deg-degan. Piye ra? Ya wis delok sik salaman, berteman. Kita berteman ya. Iya. Allah, salah lah. Oke, maafin ya. Ada. Nenek parahimen. Pak anak Pak. Masih? Wes sing makan berdua sama ayahmu mau enggak? Kok malah mencurang-mencurangan ini? Aku malah anu dewe. Piye mak iki nak? Wis ben nopo ikuti alur waktu nae. Wis ben piye cah nom saiki. Nanti ngene makan Joki ngomong kali jenengan kan. Oh, tau mulai ngene. Berarti kan saiki seneng kon mulai. Berarti kudune sampean mantan yang ngomong terus Aku duwe iki sing duwe pacar. Rono ki nang omah. Wah, Aku seneng ngono iki kok ngajak pengen. nah, berarti iya wis Joki nek Baik. Jadi apa ke nang omah malam Jumat. Jam 12. Wis mulai ning omah ya, Ma. Alhamdulillah, berarti itu membawa sisi positif mengarah ke yang lebih baik. Nek. Oh, ini tuh. Oh, minggu. Jam berapa? Jam 12. Padahal ngomongnya jam 10. Dipantau, Mbak. Dipantau. Lah apik tapi ngono kuwi ya, Aku Ma. seneng nek dhek duwe pacar. Karena pacare ki sono mulai nang omah ngono sok. Enak sing ngenuti Iya, ngono, aku Ma. seneng ngono ki Mbak Jes. Kok sinau kok ngene. Dadi niki anak sing anu kan ngene, guys. Bocah lanang ki nek terah sing karo sing ditresnani. Ki manut. Iya. Ngono. Nek Bang wong mboke tua kan dhewe. dino kan Jam 09.00. Mulai le. Ora dibales delok. Jam 10. Mulai le. Malah blas. Jam 11. Jam 11 mulai le. Terus turu aku. Aku kok ngerasa nonjoti kok darah tinggi sesuai. Nah, sesuk kan pulang sayang, wah langsung dadal-dadal kayak numpak. Mane wah dadal langsung mulai. Bu, bukae, Bu. Kan ya. Tidak ngebel. Berarti Oh, tomah. kok eling Nora. Tak buat urusan tuh. Boleh. Wira tinggal re. Mulai ki bosku pecel. Mulai. Sudah. Ora tekan dhewe. Tak kira nek bungkus lho, Bu. Aneh. Ya siji pintil Sak kuwi. Bu. Gak. Mangan dhewe. Mesti yang mulai ki bosku pecel e Pak. Piro mah? 15. Laki yang mana sama? Ya. Ini lanjut. Aku ki mengke gak teragak ro jenenge Rara Clara. Oh. Bukan udah Laura apa Bu? Ono apa lah aku. Terus dulu. Kalau Jare ora tau aku ora tau nang omah, jare nang omah mek mangan tok. Lah apa Rara ngebel? Rara sapa? Lah kuwi Laura. Yo.
Piye lho aku ngono. Kok nek nggo beda tak pekoki kon rara aku. Iya. Terus tekoki jawabane Rara ya. Ya buju ora ngono. Terus sesuk yo cecetan mbek bos apa raro jen Mbak Indah ngene. Lho iki lucu. Iki sing Mbak Indah marane aku masak. Marane aku masak. Mosok yo. Ane tak lirik aku pasang menit Rara. Gimana perasaannya kalian berdua setelah ke game? Tanpa kalian bercerita ya, lingkungan yang bisa menerka-nerka ya. Aku terus seneng nek dhek cara menawa duwe senengan. Nah, itu aku terus seneng ngono. Dadine nek sing mantau ora aku tok ngono Mbak Jess, nek sing ngakon mulih nek bengi ngono kuwi. Tapi menurutku ki kok sumber Rara mbek iki yo guys ning daerah iki ya, aku mengamati di lingkungan ini ki bocah gak sing kluntang-kluntung metu wong loro enggak. Jadi mereka iki kayak cecetan lebih ke chattingan delok lewat senyum-senyum guyu ngono. Terus juga kan nongkrongnya kan kayak tak tangger mulai nganu nongkrong ning kono, nongkrong ning nganu. Jadi mereka komunikasinya memang lebih ke by phone ya, chattingan untuk ketemuan nih katanya. Aku yo gak menghalangi, gak piye yo arep buyak lah tracahno marep buyak. Masa iki ngene sok ben ora ro kan. Iya. Wis do mergawe kan kuwi lho. Jalannya Aku masih main panjang. kok, Aku udah tahun 6 guys, aku nek zaman SMA mergo ora mlebu kamera ya. Keren tapi Nek SMP terus aku muring-muring kae. nek SMP. Banyak jebleng aku lho. Nek Iya, nek SMP memang. SMA kan wis dewasa. Terus sampai pacaran di Apa ini? Apa aku ragu gigi kowe nek ngomong banter loh. Nanya. Wes tukane mungkin apa? Besar banget kan? Wis tak masak. Parah tuh ibu Aino. Ya anak emang ngapain dia loro ki guys. Yogi be Yopan. Yopan apa Jopan? Yovan, Yogi dan Yovan. Gak apa-apa, jadi ini kita ngambil sisi positifnya. Kayak ini Mak Ati ini juga nek SMA soalnya ngene orang tua aku juga ngono. Nek SMA kan kamu mencari jati diri. Ya jenenge wedine kan semuanya karek bocah. Enek bocah sing belas ora gelem anu ya memang enek kan iku tergantung bocah. Aja sing masih kecil cinta-cintaan lho. Lah apa ya wong gerang tok sing ora cinta-cintaan. Lah wong gerang iki malah wis gabukan malah wis wegah cinta-cintaan biasane. Terus wis kebanjur wedine ngono kebancut megah akhirnya terus wegah. Ya temburun ya. Alhamdulillah lagi sedina kesemburu. Ya. Lali sapa? Sikit ya. Satria. Totelon. Kamu coba. Anu tak pengen ojo nyempono ojo gerombolan. Duduk sing manis aja gerombolan cacah ngono. Mending gerombolan ngene-ngene ki yo ki lho Rara, Sukma. Lho, gerombolan ngene iki dadi dhuwit. Oh piye? Lho, ya syutingan dadi dhuwit. Ya mak tok gaji. Lho piye? Ya kita melok kerja ketelanang dhewe. Ya mau turu. Nama turu, masa neng ngomong ora ning rondan iki. Balas gimana rondan. Sing biasa mlayu ning kono protelon. Ning rondan, magrib ning rondan. Wis wis ya wis guys ngono ae iki. Salaman saya. Pamit sih. Pamit. Pamit tayang belum nah. Kok nah. Ini biar resmi kurang resmi. Diresmikan so apa nih Ki? Gak tahu. Ketahu. Lah pengennya piye mau berarti mau konconan tok bepon ngono. Gak apa-apa ngono. Tidak ada tak ngono tok ngono Yogi ngono. Ki Emah, gelem mama. Gak tahu. Karena dan apa tadi? Ya mak. Ora. Ini kan saya tapi kan Rara.
mono guys, aku ki yo guyon lho yo kok mbok anggap tenanan. Sumpah sing hujat kok tak tekeki cak-cak. Mono iki lho yo. Cara mono. Kan hujat aku nanti konten guys yo. Cara mono iki. Yo ki tenanan kok belum. Aku aja ning ngarep kamera, nek ning mburi kamera aku mbok bisiki yo. Iya, heeh. Aku tak golek nang tanggal apa ya? Ben tanggalnya cantik ngono. Iya, Sis. Yo iki sing asli tanggal lahir apik lho. Apa? Pira, Mak? Kelas 9/9/2009. Iya, wis ramrong. Gak tahu. Tanggal lahirnya ya. Catet ih, sama-sama 2000. Oh, sapa? Dulu gak tahu. Oh, lah labim tak kuncuk kok. Jadi mau enggak tahu. Nama lengkapnya Mas Yogi siapa? Siapa itu namanya? Itu siapa? Tidak tahu. Lah mosok PDKT nama lengkapnya sapa? Rateko. Sapa nama lengkapnya Rara? Adinda Laura Saride. Oh, Rara. Iya. Nggak pernah tahu. Kamu gak tahu ada ini. Siapa jenenge? Siapa ya? Tutui. Ada namanya siapa? Yuki. Sampai kenalannya. Sayang Yogi. Mana paling kenalannya. Siapa iki jenenge tuh? Iya dong. Siapa? Firamadan, Yogi, Indra, serta Putra Pratama. Ayo. Apa lo? Jajan kayak film. Ayo. Di Ramadan. Nah, ada. Di Ramadan Yogi. Apa? Indra, serta Putra Pratama. Enggak. Kita mana? Terah. Kenal sekarang. Bagi terah legrek rame kon ngapal lo terah angel. Ya wis guys, namanya kayaknya seru-seruan ya guys ya. Oke, senang hati senang. Hatiku senang dan temu pujaan hatiku. Nanti aku kasih bisa lihat nanti. Aku mau lihat no ya Mbak. Bisa nih Yogi. Yogi malah cekis. Alright lo, Pak Bambang Sriwikutil. Masa enak caca tak dulu. Emang kok coba. Aku nih sih. Ya, senyum sih. Masa enak? Pak Bambang mau. Ya, Pak Bambang Ramadan. Ya wes kayak ngono. Gimana nih di mau? Iya. Tingit nae lah ya. Saya buat tinggal. Halo. Tarah aku sih gak keluar betul sih. Betah aja wes tinggal sih. Kalau semangat lo. Iya pan. Kinara main apa? Apa? Kinara senang. Gak nangis sih guys. Tidak dolan dulu oh. Kena? Gak boleh. Mas Yoban gak boleh dipukuli ya. Happy? Tidak. Banyak ayam di sini ya. Ya ayam. Kakak kasih. Mamam. Mbak saya ubung no. Wes guys ki. Tak ubung none ben merembuk. Oh sayang. Tunggu. Ya mi. Ben bobok wes ngono ayo kontene ki hanya keseruan guyonan yo guys ya. Jangan dibaper apa cara menuju tenanan sing komen-komen iku untuk ibu-ibu ya. Engko nek ngono ke kurang di konten guys ya yo iki seru-seruan apa nek kan di sekolah yo guys yo. Jadi gak menuju sing terus tenanan gini-gini kontenan enggak seperti itu. Jadi untuk seru-seruan jenenge cah 6 kita juga pasti semua pernah muda yo. Aku nek ingetno bocah-bocah ngene iki seneng guys aku malah kudu guyu ngono kudu tak ndoni ya wis ngono Wis sing kepiro? yo ki cadangan nem sing kepiro duh kalau gitu kok iki Nara kamu jangan jadi plegel ya nanti gitu ya emang hati ini pamit dulu dadah ya Sudah mantap. tuh salim sama mama mertua salim dulu alah ya dadah Mas Yogi makasih Yogi dadah ya Pan assalamualaikum makasih ya Mak Yes. kita pulang dulu assalamualaikum